Napa rata-rata kok mesti njaluke donga? Cara jenengan niku ndonga karo sedekah niku abot pundi, Bu? Kok meneng kabeh. Ndonga kali sedekah niku abot pundi, Pak? Ndonga. Kasih abot sedekah. Sebab napa lek wong ndonga ku ora ragat. Nyapa kapan wayah pendak maleman dan masjid-masjid ni kalau bahkan kuto ni ku mesti bekape wong itikaf, wong wiridan sewangi utuh mulai poso malam pitulas, malam songolas, malam solikur, malam telulikur sampai teko malam bodoh masjid ni ku sobek. Tenggini saya ulan tenggini tegal sari urah terima masjid teko latar ratan-ratan beg aku ku yumur nyawang wilu kek gule opo jadi kalau pari ini teori ini ngerti lho Pak lek jenengan menika pun kulino sodako pun kulino loman moro nggone kiai njaluk dungane. Oh berarti jenengan urung nglakoni perkara sing hubungane kalih donga nyuwun nenggene Allah wiridan. Gus kula niku pun loman, kula pun sodako tapi kula kok jek seret. Oh berarti jenengan kurang itikaf. Sing sitoke kula pun itikaf poso napa sing jenengan dawuhne kula lampahi. Kula winginane niku maca Fatihah sumengi ping 1001 bar kula nduk ngaji irsat sing pertama. Niku kan kula maringi ijazah sapa wengi gelem maca Fatihah sumengi ping 1000 punjul siji dungane ora bakal ditolak kali Gusti Allah. Loh, kok jenengan pun ngamalne tapi kok gak di urung diijabahi. Niki berarti enek sarana sing dereng jenengan pepeki. Napa sarana sing urung dipepeki? Dungane wis maca Fatihah ping 1001 sampun, sewengi sampun, selawat nariyah ping 313 sampun. Sarana sing rung dipepeki napa? Kom slametan rada awal. Napa, Pak? Kon slametan rada kon sedakohan rada awal. Niki lho, Pak. Lanen jenengan sing wis wiridan sing wis itikaf kok urung lancar berarti sarana sedekah ditambahi. Jenengan sing sampun sedekah kuat tapi kok yo jek urung lancar berarti ada sarana itikaf wiridane sing kudu ditambah. Lani kula niku kadang-kadang maringi donga tak delok sing njaluk, Pak. Lah kok enek wong sugih kok njaluk donga ten kula, kula kan poso, kleru, Pak. Wong sugih wong kon poso, kesenengan. Lah pripun lek wong sugih njaluk donga kula, njaluk syarat kula, syaraté siji, kowe kudu sedekahmu gedhe. Langsung kulo tanting Pak. Gus kulo gak ada hajat ngeten-ngeten. Yo tak dungak nih. Syaraté siji. Nopo Gus? Wani purang gawe nih kamar sak kamar nggih sapondok. Wong suke lho Pak. Lah terus wong suke moro nggen kulo Gus. Nyuwun sewu jenengan dungaken yo tak kei wiridan yo kesenengan Pak. Lah jenengan kok ini termasuk